warahmatullahi wabarakatuh. Lagi di channel Pino Seru Menyu. Hae. Oh ya. Kali ini guys. Apa enggak? Tuku pasir teh pemirsa, kalau pasir ora kenek. Oh, jadi di kotak trewonge pemirsa. Iki kelembutan guys, tinggal mlester ora kenek. Lah iki aku pesen neh ning wonge, tapi cuma setengah teh Pak. Kok wonge nek ngandani yo ngono, ndek nane pas tak komplain ngene guys. Lah iki piye le? Pasire nek gak kenek dinggo, aku kan ngono. Yo. Kok. Apa ki jenenge pemirsa? Kan nak ngene yo le yo. Lah iki piye le? Aku kan ngono guys. Dek gak kena dinggo mlester di kepretne dicepokno ning tembok ngono ki gak kena iki ngono. Ndek Mbak iki malahan sing anu. Ya sik, sebentar. Ya sik. Iki malahan sing ape Mbak ora kena aku ngono. Terus aku kene pemirsa, ijeli do piye le? Setengah tempat lah aku kari ngono. Anu Mbak, mending tuku ae, engko tuku aku setengah tempat. Ngono kok tuku ndek, guys. Kok tak sewenehne ade yo. Gitu. Iya yo yo. Engko dadine nganu tuku setengah tepak, engko dinggo campuran ambek iki. Nunggu wonge teko. Dadah, yo Pan, dadah sepan. Pan. Apa sing teko apa? Pasir. Pasir. Mbak Hani celuk. Mbak Hani dicari pacarmu. Mbak Hani. Golek ning guri. Mbak Hani. Hani. Mbak Hani. Han. Hani. Kowe dicari pacarem jerene Zendut. Ya sik. Sik. Mbak Hani ora celok dicari sapa? Piye? Piye? Kowe iki gak anu pemirsa, klo, pemirsa tahu jap. Ya Mas, lah nek ambek Mas iki lho. Mbak, ambek wong tuwa iki wong iki gak masuk ya. Suantap iki lho. Ngene kok ngono, Mbak. Sik, lho. Lho pemirsa. Nimpong aku. Iya, kowe anu boloku lho pemirsa kowe padu rene sik. Eh, apa Mbak iki? Tampan. Ki koyo ndek ngipo ora? Gak, Bos. Api. Tenan. Wong wedi guys mbek aku guys. Tenan pora apik tenan ki nek ngene. Lha utang sih, Mbak. Sik tak kondo bosku. Kok nek gak anu tak kondo mulih kowe. Ndak. Wedi deh pemirsa ada aku. Merga apa barongan iki? Ya kalau ya, wis teko udah delok. Didelok. Iya, didelok. Tekek ndi? Sorotan. Kita kulit sindut kayak lo, dicari pacarmu jadi tak ngono. Sindut tuh gak masuk. Gak guys ya. Wah kene apa yang cang aku cek? Duh konconem kayak oleh ditemoni. Kau berarti nek kalian mana konconem sombong, kau cek ayo. Kok aku ang? Duh aku kok saya bayar kue cak. Kau kan baru rezeki. Ya? Tuh kak kue ya? No. Gelem kok. Rasane makan guys. Ya nyo. Kowe kenal nyo sapa kuwi? Duh, kenal asik ta yo. Kenal. Kleseh. Iya, wis kadung. Wis le wonge ngene Mas Ham, rene. Kalau Bani cirene Sindut. Ya Om. Kan Seneni. Ya wis tak mulih anjir. Engger teko pasar mesti enak gombal. Lah yo, rene tak rene tak jak juga rene. Lho guys, delok. Mas esok nek tuku neh kudune mbek sampean yo. Aku mah nek gak mbek sampean, kuwi gak godak milih kuwi bakule. Nek ngene kan tuku neh ngono lho, Pak. Terus kowe ngono ki jenenge mengecewakan, cara mono? Mengecewakan. Heeh yo. Iya pura. Pak kelas pira le? Oh kelas telu, sedelok kelas telu. Kae sapa nih Mbak Hani? Kae. Mbak Hani. Kelek sapa? Sapa? Hah? Sapa ku iki? Pacare. Kancamu. Eh, lihat kancane apa kancamu? Pacar. Wah. Jadi dia pacarku. Iya, pacarku. Kancamu. Eh, pacar di bare mon nyopo to. Mbok bare yo to.
Bena duduk. Daging kok pinggir. Langsung diayak ayah dek. Apa nih, weh, weh kayak saruwet, weh, weh. Oh. Mas tak seneng nih. Tak sumrah ini kalau pemirsa. Sumrah ini. Ngono ke jene? Kenapa? Mas sama aku barungan. Jangan, gak sopan lu kan. Mulai sedang. Gini kan. Kayak situ tuh aku. Pecah biji. Pamit di tiga kela. Pecah biji. Tidak ayo. Tidak ada. Sudah tidak apa ni. Mungkin nanti. Tambah jadi juga. Mungkin nanti. Jenenge sapa Mas sapa? Nervous pemirsa nek sedek. Jadi nek bengi iki nganu. Nek iki yo kan pas prei. Ya pas prei. Roh, aduh. Roh aku jrene ngene. Aku mau mbak nyeluk buat peti-peti tak santap. Mbak lampu biru organik. Alah lampu sing ndi? Terus sing ndi? Terus lampu tuku aku ae guys menyinari di rumah. Piye? Rene aku rene yo. Delok lampu aku pe sinau sih. Ya wis nek ngono pasirku kuwi tak joli lampu ya. Kowe wong lanang wedi setromo. Heh? Ya wedi. Ya wedi. Dene ne yo. Kek tok. Oleh lah. Nek kowe utang berarti pasir ya utang. Ngono. Oke. Bayare panen yo. Lho buat panen kok ewu, Mas sama aku gak ro. Guys, iki duduk pasir kok iki. Nah, ora wonge kok nek nganu dibalik yo. Ya ndo. Tenan. Sopo? Kayak anu tak balik no lo yo, gue yo kok sih ngomongan di gue, tenang, yo rokok di gue. Pasirnya tak gemer. Sosok nek gak gelem kantel tak balik no sahani. Sosok nek gak gelem kantel tak balik no pasirnya. Sahani angkut takut bisa lepek, pek oh, do pek oh, yo. Warene yo. Jumah. Isen ya aku sesok mau tuku pasirmu kok. Lapo? Ya pemirsa yo. Pesen ngene ngono parani kok. Aku kok mbok pakakno terus ya. Wis aku njupuk sendal. Iki berarti dikira bayare 150 separuh. Kalau luar kecil. 150 yo. Kecil. Ngene iki. Juma. Lawe cung. Kowe kok kene lho. Wes saparani gak ketok iki engko. Ya tengok gudak-gudakan iki. Lama aku didarani pemirsa mbrepe iki babek kok malah gak masuk kowe iki. Wes kok kene. Kenapa? Oh gak like dari guys. Wong iki isinan guys asline. Piye, nginep kene? Dudu sini kok kamare. Lele. Ya, nah. Sampeyan anu sampeyan. Ben apa?
Nek dadi adik kuat turu kene oleh, nek ra dadi ora oleh. Dadi. Dadi kok tuku pas iki elek itu bocok iki. Kayak sida kok. Iya lah. Wes. Oke. Langsung terus gerobak piye terus tak liwat piye, bos, bos. Walah. Nek ini eksis terus kok? Iya. Lele gak tau gang. Eis. Lele tak ada liwang isin ni orang isi. Sejo nek isin ya orang orang tuh duit ya pra. Ayo. Bosmu ini nek kerja isin orang tuh duit. Sesok orang nek wong anu wi. Ayo. Kira bos. Rp100.000 penak men 100.000. Wes nyah andai santai. Lari. Desa. Tapi kok bunyi ya, Ron? Tapi reda. Mangkel kan yo? Ya, sandalan kan iki. Kan kok mangkel ya? Enggak sah balis ya, ya ane. Yo, rasain. Lah mbak oper rene tak. Iya, aku nganu ah. Harga dibalas sama mati separo. Gak apa-apa gratis. Heeh, yo, wes. Yanya ya. Sapa duit ki? Ki sapa ki? Ayah sapa? Ayah sapa? Ayah kuwi lho sing kuwi kasireng. Salah. Mas? Hah? Yudi. Mas Yudi. Kuwi apane mbahani, Mas? Ini oleh. Ya wes yo. Ayo nyorene yo. Iya kene lho, ndang. Mas. Mas, mbok korting pura. Awas ya kamu ya. Yo, mojo yo gak wani wae. Awas ya kamu ya. Wes guys, kemang tadi ya keserane yo pesen pasir ki wonge wis bar tak gruwemengi. Jaluk pasir ki dadi ping telu iki pemirsa yo. Engko nek elek ne. Langsung tak kon anuani kan majuan marana mae yo. Yo. Ndeli yo. Omedi. Lumajang. Ngger gratis ya gak apa-apa lah. Ih, Mas pemirsa ya, cuma jadi keseruannya jangan lupa di like, comment dan subscribe. Selalu di share banyak-banyaknya di bawah iklan subscribe dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.